ada semut merah. Ya. Puy. Lu. Mata lagi. Dulu. Sao, di. Hah? Iki sogok petek iki. Sing lakuane batang iki mesti batang. Hei, mau apa we? Ya, gue koyo pintu pacaran, bro. Kok gandengan. Dulu masih kok. Ini lho. Masih. Halo, Sang. Ya Allah, ayune sayang, malah kangen aku. Iya, mek man. Ayam lu sito, ya ampune iki. Ya Allah. Ati tau asik iki lho yo rasae. Coba iki elek to. Yes, ayam sayang. Ya Allah. Wis tak dusi to piye? Emoh. Wah, pan kok kecil kok di cewek benon. Kecil ngene cewek akeh, Bro. Aku sing kaya Fer Bermansah kok biasa ae kan cewek. Lah, ngono kuwi. Pane kok nyambik kok kon oleh cewek kondi. Jaran yo kowe iku lho. Diknane sing pas di duit akeh kae cewek padha merapat tok. Lah saiki ngilang kabeh. Ukut. Ukut deh. Iya, bos. Oh, iya. Ini masih apa? Si Allah, sandi cewek aku sih. Terus gak punya pacar. Dek dewek yo menjauh sih. Urip kok ngono. Ki aku duwe kenalan cewek su. Cewek apa? Gelem to ora kowe? Ndi? Wah, ayo cuk, sik nomoran. Oleh kok onakan iki. Apa nih? Kok Facebook? Facebook. Heeh. Kok di Facebook apa? Gak zaman nek kowe iki lho nomere. Catet. Piro? 081 081. Watu balangon ndasmu. Cak pintu. Piye to? 081. Iya, 081. Watu balangon ndasmu. Watu balangon ndasmu. Oh no. Kok ae kowe? Sing aku kok kowe. Ya kowe to. Ngomong kono watu balangon ndasmu. Yo, kan berarti iki lho catet wis. Oh. 081 499 Piro? 499 499 499 016 13 016 13. Ah, sip. Weh, Masih ayu to. oh iya. Semok barange wis to momblok iki lho. Pas belan dada. Melon semongko. Semongko ndasmu Langsung to. Lha cenele kok semongko. Ini lho, Po. Yo po iku aneh. Kuwi ya. Cenele loro iki. Moto kaya jaran. Gebet nanti malam ya. Sudah Leona ya, tak proses sih. Lha kok oleh WA kok langsung mulai iki. Lali to kono, jaranku lho ngene. Pinter tenan wae.
Dengan aku nyuk loh. Njaluk piye? Ya. Awan yo ini sedina pira? Ayo piye? Ya ino. Sedina kok banyak pira lu? Duh piye neh malan. Uang bos. Ya. Lu bos. Aku ora duwe aku lagi. Ya, ayo kono lo. Ini rangkot, ada nonton. Kene HP gendora. Pun to se sing HP. Pun Mas, pun. Pun bos. Piye neh? Piro? Aku piro? Wis aja takok rene ae gawe. Tapi nek syarat iki. Aku. Belum. Nah, ini. Ya iya to. Iki engko nek di WA Abah, ya to. Ini ah. Goblok ra WA we. Aku. Aku bisa kok. Bener hawu kowe iki. Hawu. Yo kowe wi hawu. Lengak-lengok wi hawu. Yo, lengak-lengok. Ya iki WA to iki. Oh, iya kok. Iki foto profil sampe sak video wedok. Oh, ya balesis. Oke. Tosek nu. Wes ora. Lah ini. Kok uwek neh. Kok ono kok. Tapi uwek belas. Kok rokok bereng ki. Kok wong kere iki piye? Nah, Aman ora. Truk kae. Aku Atap sipur. Aku bocah kok eno yo. Bokonge jantan. Irunge mancung. Lambene abang. Menantu idaman mbokku iki. Aku ditip. Takjak ketemuan cah no Taman Mini Indonesia Indah. Dik, nanti sore ketemu di Taman Mini Indonesia Indah Selasa 20 September 2020. Bismillahirrahmanirrahim. Ceplik. Sukses. Orang coba henol. Ketemuan. Jangan. Hah? Aku ngomong. Ayo. Ketemuan aku abah. Tak lo upeng apa kamu? Lo ya, ini kok. Lagi. Lima aja lagi, kurung 5 aja.
Punya kata-kata yang indah dan puisi-puisi yang indah juga. Iya wis. Nyolong gogel. Jiplak dah. Timbang pusing-pusing. Halo gogel. Rangkaian kata-kata puisi dan pantun yang indah. Goblok iki deleng to iki. Iki tepono iki. Adi. Adi. Ini gigi anu. Ketemu dah. Ketemuan dah. Oh, setengah jam kas untuk kelambat kesaut wong. Sudah. Tang. Lo jaket kene iki lo nggo jaket. Ya di gua tak mulai yo. Wah. Andi. Dia. Good morning. Si macam bisu atau apa ya? Waduh. Nek, Dek, ngomong gini. Ada masalah yo, kondo gue masih. Ayo saling curhat dan mencurhati. Nek sedih yo udah Mas Ganteng channel. Ben gak sepaneng. Aku di puisi, Dik. Kau seperti bunga di dalam hatiku yang selalu mewarnai hatiku. Kau seperti matahari yang selalu menyinari hidupku. I love you, baby. Ambulit, tangannya kok mampu pindah. Kini waduh nampok gak ya? Mata perawan tuwe. Dek. Lu. Lah wae no kae mek opo kae? Kae enceng-enceng opo kae bocah kok. Nakal tenan kae. Wah. Raberes iki. Raberes Pak, ra tepak iki. Kabeh to ke? Pak. Lu. La. Ketemu cewek. Lu lah kok ngono lah kok kurang ajar men iki. Wah, iki perlu tak gunane. Wes, Duk, meneng rasa nangis. Lanang kok giarangan ngono kok. Tibake kok padha ae. Kadang-kadang dadi mantu kok dapurane ngono. Wes ayo, ora apa-apa, rasa nangis. Lanang nang dunia akeh. Dunia tidak selebar daun kelor. Wes ayo mulai. Wes rasa tangis ayo mulai.
foto melengak gede. Wah, begede langsung. Biar. Wes sip. Buyar.